Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya maneh, nemu maneh konco-konco sahabat ngasur, ya apa kabare? Muga-muga segera selamat. Nah, kesempatan ini aku kate bahas masalah jual beli online. Tapi aku bahas gak cuma online tok. Adol tinguku sing langsung iku ya apa? Ya sing kok padha barek sing online iki. Dadi awake dhewe sah ngedol barang nomor siji nek barang iku halal, suci. Jadi barang haram, barang najis gak oleh didol. Nomor loro, barang iki barangnya dhewe, kudu barangnya wong. Sampeyan nggo sepedane kanca, sampeyan pancal. Nanging wong di nyang wong, sampeyan dol. Nah iku ya gak oleh, batal. Atau dinunggu ngono. Salik apa sing didol iku kudu barangnya dhewe. Kecuali nek awake dipasrahi. Misale sampean dipasrahi kanca, tolong dolno sepedaku iki. Terus sampean gawe. Nang tengah dalan di nyang wong. Nah iki gak apa-apa sampean dol. Soale wis ana pasrah iku mang. Nomor 3, kana unsur mbujuk ini. Dadi barang sing sampean dol iku nek iki barange ana cacate sampean omongno. Nek barang iki apik 100% ya sampean omongno. Iku masalah dodolan. Nek online apa? Ya padha kok iku mang. Terus maneh nek online apa sing sampean promosino iku kudu padha barek sing sampean dol. Ojo sampai sampean promosi misalnya koyo ngene iki. Dodol gamis wong wedok. Gambare katok ayu koyo ngene iki. Wis. Dadakno sing teko baju klambi pencak. Nah, iki berarti sampean nipu. Ojo sampai sing didol iku mang arane gamis, sing teko klambi pencak. Nah, iki sampean berarti ana unsur penipuan. Nah, nek online nek misale barang keliru apa rusake, sampean kudu wani ngekeki garansi. Misale sampean dodol buku. Mano sampean kirim, ternyata buku itu mang segelan. Bareng dibuka mek sing dodol ana rusake. Nah iki sing tuku iki mang kudu entuk garansi. Dikirim maneh nang sampean, sampean ijo lisin apik. Misale barangnya gak ono maneh, ya sampean kudu balekno duwike iku mang. Padha barek dodol buku sing segelan apa barang-barang sing segelan. Nek iso salah siji dibuka segele gawe contoh. Misale dodol buku segelan kabeh. Didelok nang burine, oh buku iki apik. Ternyata isine siji barek sing ditulis iki mang. Nah iki kan berarti ya mbujuki. Nanti nek iso sampai dodol barang sing segelan iku ana siji sing dibuka gawe contoh. Nek dodol online gak oleh mbujuki, apa sing dipromosino kudu padha sing barek dikirim iku mang. Wis, sakmene penjelasanku masalah dol tinuku. Nomor 1 barang halal lan suci. Nomor 2 barang dhewe. Nomor 3 kudu ana unsur penipuane. Wis, muga-muga manfaat, nambahi pencerahan nang kanca-kanca kabeh. Kurang luwihne aku njak sepuro, bae ana sing beda pendapat. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.